Spesial aja buat yang ada di depan ini, damai ya. Yang tak song sorote lipatmu cari ku ngerti ono ati sliramu nanging ono nemong se wates konco padha rawani ning ungkapke tresno yang ku pandang gemerlap yang lipatmu terpampang gambar waru ning atiku nanti kapan abot iki ora motengko dadi konco meslah mekoko mono. Tepuk tangannya mana dulu dong sayang.